Alhamdulillah pada kesempatan engkang saya menikau keluar lepan jeneng setoyo sakit rawuh wanten dalem bapak kemis bucianto sa keluarga saya perlu pengawasan dalam rangka wali matul arus ija menikau pernikahinan ibu mas Muhammad Robi engkang lebih mbak Luis Febrianti mugi-mugi kantik doa restu panjenengan teman teman kekali sakito dados keluarga enggang sakinah mawadah warohmah amin amin ya robbal alamin salawat ugi salam tetap kunjuk di matang junjungan kita nabi agung muhammad sallallahu alaihi wasallam ganti wasilah doa Allahumma sholli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad mugi mugi ganti doa salawat kulawau kulawala majlis doa tansah dibun akani dados umatibun singgo kita tansah pikantuk syafaatipun bincang, wonten yaumil kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para Bapak Ibu ingkang kula hormati wonten ing mriki kula minangka dutus pramuka acara langsung kemawon nggatek adicara salajengipun inggih menika pengaosan umum utawi ma'iyidatul hasanah ingkang badhe dipun aturaken kaliyan panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Salim. Dumateng panjenengan ibun wakdal soho pangkinan kaulo aturakan kanti sakuking pakormatan semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, Alhamdulillah, Alladhi sanna li'ibadihin nikah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa la haula wa la quwata illa billah amma ba'da Para kiai dipoto Para kiai, para ibu nyai, para alim, para ulama ingkang estu kula hormati kula mulyakaken. Mila sangking kiai-kiai masjid, kiai-kiai musala, pengasuh ugi takmir ingkang kula mulyakaken. Keluarga pun Bapak Kemis dalah Ibu Sukawarga ingkang estu kula hormati kula mulyakaken. Bapak Ibu hadirin wal hadirat para tamu undangan, kakung putri, enggang dahati nurmatan, konco-konco grup musik religi sangking Jakarta Pusat. Waduh, almubarok, petuk tercinta. Bapak Ibu, ki para santri, santri muda, santri mudi, santri putra ya santri. Ya muni bareng santri putra ya santri. sing padha sregep ngaji dalam rangka ndungakno manten putra-putri. Sinten menipun Mas Robi. Nggih, niki soale kula teka langsung munggah ya Pak Jon. Mboten wonten cathetane napa-napa sak manten loro. penting njenengan kan tulisi to ning kasete. Ya benak wis Bapak Ibu ngapunten niki jadwale kula rada minal telatin wal kasetin. Sebabnya dobel double datang telatah wow. Niki jadi gini buatan karpet pulau double nih. Wonten sing ngurusi wow Pak Enanda nih gue nopo sing ngongkon double. <laughs> jadi kon Ronose, ronosek, terus mari nonton meriki. Ya ternyata tentang wong wongi kegayengan buatan purun madun. Gak ya, mau diwisi, jadi kalau pengen jam sepuluh madun, awong aja terus terus. Wah segera setengah sebelas. kok ini jam sebelas. Bukan ngantuk nopo tereng. Mm -hmm. Ya ngantuk mulih ora apa-apa. Aku malah enak bar salam terus medun podo ngene iki wisanmu sangune diam melim kok. He burek. اللهم صل على محمد. Pun bon, kersane kanca-kanca loro leren dhiyen mangke tak kon selingan nyanyi nggih, nggugah sing turu-turun bon. iki. Pun bapak ibu, siji syukur nomor loro sholawat muga moga kanthi sholawat niki Allah panjang sedoyo bikantuk syafaat ibun kanji nabi Amin Allahumma Oh nomor tiga langsung ngaji Manten Dungakne moga-moga jodoh Turukun Amin Allahumma Lah kok dungakno loro ini kipodo Kayak dungakne wong jawa Wong jawa itu kayak dungakno manten Kaken inen Ninen Gino oh, itu Niki mboten nyalai agomo Niki mboten nyalai syariate Kanjeng Nabi, rumah tangga, kapan kaken inen-inen, artine senenge mulai pertama sampai tuwa, alhamdulillah. Ya nah, biasane wong seneng niki kan bosen, wong-wong urip niku meh padha kok Bu. Senengane iku sing anyar. Niki anger wong urip, nggih napa Sudah motor kawat, pengen ganti sudah motor sing duwe omah kawat, pengen ganti omah sing Duwe mobil kawak pengen ganti mobil sing duwe bocah kawak pengen ganti yeah. Wangger wong ya ngono kuwi sing ora mong Pak Jon tukang syuting kan <laughs> dari kok nggih mestu Bu niki kabeh karepe wong merga napa memang wong niku ku nggih toh Mila wong Jawa mergo ngerti lek wong iki bosenan terus didongakne inen-inen karepe mulai nekah awal sampe tuwek ya iku bojone cinta sejati alhamdu amin allahumma amin niki heeh teko ya menes ngombe jae rong gelas nah terus suwun nggih masyaallah nggih Hmm. -mm. Aku pokoke ngira jaene terus piye ngene. Lah sing kono mpun numan apa dereng? Mpun ora glek-glek matur Mbak Kaji. Ya tak nong kok moga-moga budal. Ya aja amin tok sawae Alhamdulillah. Kaken inen-inen. Mimi lan mintuna. senengi buat tentang dunia tapi seneng sampai teko swargo milo gusti allah tengkor anda wah wamin ayat tinggi an kola kola kum bin al fusikum azwaja azwajan litas kunu ilaiha wajana bainakum mawadda tau warahmah Inna fi dhalika la ayatil liqawmi yatafakkarun Ibu-ibu Ojo oh, lali lek like pengajianku iku ibu-ibu ya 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 ngono Ayo tak baleni pesan kas ibu-ibu Bapak bapak Sapa sing muni haik ngono Alhamdulillah Wa min ayatihi an khalaqala lakum min anfusikum azwaja. Loh, setengah saking tanda-tanda kekuasaaning Gusti Allah. Gusti Allah niku ndamel pasangan-pasangan. Nggih napa mboten? Nggih. Kabeh niku dijodhok-jodhok. Nah, niku mboten namung wong tho. Wong kewan niku nggih wonten jodhone. Nggih mboten? Lanang karo wedok, uwit niku nggih wonten jodhone, kurma lanang ya karo kurma. wedok onok judu nih nggih nopo mboten nah, salak mawon nggih ngoten onok salak lanang onok salak wedok jenengan ngertos wit legen legen niku ternyata nggih lanang karo wedok ana bogor lanang karo bogor lah bahan wong ya ngono ana bahan lanang ana bahan wedok padha wedoke eh. ora oh, iso meteng ya lanang padha lanange ya ora iso manak omo pedhang-pedangan tok kapan metenge Lho Gusti Allah gawe pasangan iki mboten padha siji lanang siji wedok niku dadi tandha kekuasaane Gusti Allah ben dadi siji tapi rukun bahasa agama sakinah artine tentrem alhamdulillah ngono nah yo dadi jenengan di tangga kok jenenge Yu Sakinah berarti tentrem. Hadene jenenge <gir> Sakinah kok bena geger. Alhamdulillah. Yo niki melane Sakinah mawaddah warahmah senenge awet, mboten mulai anyar thok sampai tuek, sampai digowo mati. Senenge dadi siji. Amin Allahumma. Amin. Amin to wong Jawa, Bu. Juju niki Ora kena dihitung itung ora kena di grayangi, tegese merga kabeh niku rahasiane Gusti. Nggih, ana perkara telu niku rahasia. Napa? Siji, jodoh. Loro, rezeki, nomor 3, pati. Nggih nggih ngeten. Wong Jawa lak ngono ta, jodho iki entuk iki jodho apa ora? Iki gatuk iki jodho apa ora? Sing ngerti Gusti. rezeki sok ben pegawene piye dadi apa pangkat pira gak ngerti kejaba Gusti nomor telu pati matine nang mati sok kapan umur pira ning Indonesia apa Mekah gak ngerti kabeh rahasiane Gusti kaya sakniki niki Indonesia nggih kesusahan kelangan Mbah Sepuh Mbah Maimun zuber Sarang nggih to pas haji teng Mekah nyatane mboten makom teng Indonesia di makom no teng makla lo orang ngerti lek di kampung teng mereka makom teng mereka ya nyatane ngoten gusti Allah damar ngoten alhamdulillah yo manten ya ngoten judo po raga roh sing penting saat ini petuk gatuk didungak no muga muga kaken inen inen alhamdulillah Manakah halillah Waangkah allah Iha ka wilaya togo Man nakah allah waangkah allah Itaha ka wilaya togoo sapa wonge sing nikah lan nikah no krona Allah mula wong iki bakal entuk wilayae Gusti Allah Alhamdulillah. Alhamdullah Artinintuk kasih sayangi Allah wonnggok nikah krona agama nikah krona Allah nikae anut sunai Kanji nabi insyaallah oleh kasih sayangi Gusti rumah tangga wis suwe ditakdir gaknde di apa-apa wong takdir tapi untuk kasih sayange Gusti rumah tangga suwe kok tambah penak tambah penak yo gak enek gegere tambah apike eh, mergo entuk kasih sayange Gusti alhamdulillah Orang ndep apa-apa lek kasih sayange Gusti Allah ayem kok yo nggih mulae duwe tamba sing lanang kadang mergawe kadang yora, ora blok bling Kadang mulih nggo dhuwit, kadang mulih ya ora. Lho ngono sing wetok ya ora susah blas kok ya. Mulih korane mak ra nggo dhuwit kok gak popo. lanang sampe kaget. Kowe ora kaya wedok wong liyane mak. Lah kena apa? Lah wong wedoki susah Aku gak opo, Pak. Lah kena apa no, Dek? Gak aku isih iso golek utangan. Pinter hmm? eh, alhamdulillah. Artine kekasih Gusti. Allah nrimo ing pandhum nyukuri apa dumane Gusti Allah ayam penter mlahir batine alhamdulillah hmm. apa meneh dadi duwe ya ayem wong ora duwe ayem sugih tambah ayem alhamdulillah selawat ala muhammadu mulane mantenke dongakno saetu saetu kok wong jodoh-jodohane ora kudu sing wetu ayu ora kudu sing lanang ganteng ngoten to Bu nggih mboten ujare wong Jawa niki kok kekarane wong akrami gitu dudu pondo rupa ora bondone gak rupane nggih ngeten hamongati pawitane ati ukurane nggih napa mboten nggih napa mboten Mulane kadang dingan delok wong lanang gagah gedhe dhuwur sing wedok cili, cilik ya dadi bojone mergo judu. Nggih napa mboten? Sing lanang cilik sing dhuwur gawehi ya judu. Nggih nboten? Nggih, ana sing cilik padha cilike nyatane anake ya mribil judu alhamdulillah. Ora krana rupa, ora krana bondo. Tambahan kan ana kanca kula niku. Rabi kuwi sing disenengi mboten raine ayu irung banger mboten. Perkara podrijine. Dadi sing wedok e lincih-lincih drijine kaya ritang jan. Lah bojone kok iso gagah kaya lanang. Hmm aku rakrono, raine, lah opo drijine? Lah nek kangenthi tangane sing tak usel-usel. Oh alah. Ku nyatane ya manak. Juduh. Alhamdulillah. Hmm saestune iki. Mulane gak ukuran jare wong Jawa ora kaya apa gak ukuran, ayu pang gandeng gak ukuran, sing penting atine seneng padha se. Jarene wong Jawa wetir padha irenge, sir padha padha senepe. Yo seneng. Nggih, saket tampi, saket tampi nggih. Hmm. Oh, Ana no, wong kadang perana golek eh kudu sugih, kudu pangkat. Hmm. Rumangsane lek sugih ayem, rumangsane lek pangkat ayem. Wah pirang-pirang wong sugih sedih Nontonne nah, bintang film Jakarta kuwi duweke akeh nyatane pegatan nggih mboten. Bondone pirang-pirang nyatane ya gak ayem. Lho, mergo gak nek barokah e. Nggih Bu, saestu. Mergo ro bondone wah, oh, no ana rapi gak sugih mah. Wah, akhire entuk bojo tenan sugih pemae Sumatera. Hmm. Bareng dilakoni mangulan ya iso weneng Bu. Omoro tane ora ngerti bareng setahun ketok sing maratuwa medit setengah mati. <tuh> kebun sawit 10 hektar ora gelem golek wong. Mantu dicepno ikun ngresiki sawit mantu Wah, ya wantune dhewe. Wayah mbanyoni ya mantune dhewe. Lah lek sak kedok ora apa-apa hektar, mule nganten anyar ya ora tangloni bojone liane ngeloni, ngeloni dhes <tuh> neng kebun sawit. bareng limang tahun mulih karo dhe slebu ganteng dhe sleyo Lho koncone sampe bingung kabeh nda, kowe iki piye kok iso ngono jare golek bojo sukeh, ben ayem penak kok malah ngene ngrasno ngene iki aku rada diweden sawit wis luwung lho Mboten ayem ternyata bondo gak jaminan ayem pangkat yo ra jaminan ayem rupa yo gak jaminan ayem ayem niku mergo podo nerimane alhamdulillah Semoga-moga mantan lorune don terima kabeh. Amin Allahumma. ala Muhammad. Allahumma ala Muhammad. Bapak Ibu ingkang kula yakaken nuwun sewu sering kula matur. Rumah tangga niki ibadah sing paling penak. Ini ibadah sing paling sithik-sithik dadi swarga, sithik-sithik dadi celengan akhirat. Niku jane ibadah nikah. Alhamdulillah. Lho kok iso Pak jajal gak percaya Bu. Ngono oh, nikah nek mboten padha koyo sembayang. Contoh. Dengan salat Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Khusyuk. Barenga ten dhek iki roh bojone liwat cerepet ngesem mringis. Batal. Endi napa mboten? Tapi lek duwe bojo saking akeh guyune tambah saking akeh ganjarane saiku ngempetuk bojo itu yang Bu simpangan serepet mlengeh hehehe ganjarane 20 bojone liwatne serepet timak matut hehehe 20 modal plengah ganjarane 20 rontok dosa 20 lho nggih to salat ra iso Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Ya. So. bojone bo. kok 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 dosa salate bakal nikah mboten tambah akeh guyone akeh ganjarane tambah akeh meseme tambah swargane alhamdulillah ngono Bu iki merumangsam swarga iki mung salat tok mboten swarga apa mung poso tok mbo engko gak muni mboten to sampean Suwargo ya apa mung salat tok. Suwargo ya apa mung poso tok. ternyata subarga iku dalane lewat mesem guyu karo bojo iku yo dalan swarga rungokno yo mlane hmm. aja kulina merengutan karo bojo nduwe dhuwit yo gbuyu ra nduwe dhuwit yo sing lanang nduwe dhuwit terus alhamdulillah sing lanang orang nduwe dhuwit innalillah sergem <coughs> <coughs> guyu amin allahumma lhae kancing nabi dawuh man laibazaujatanku kata lahu istrina hasana wa maha anhu istrina sayi'a ibu-ibu bapak papo pak pak John <laughs> suwira pedok pak John Shooting legendaris laris manis alhamdulillah Nomor 1 Kangjeng Nabi Dawuh oh, lek like, kapan guyon karo bojo ganjaran 20 rontok dusane 20 eling-eling Bapak loh. Dadi guyon tok jagungan karo bojone piye, Pak? Lah ngene iki nang rukun sampe tuwek. Wah, sing lanang dadi Mbah Kung sing wedok dadi Dok. -e. Rukun ngregenek akeh ganjarane. Mas sing wedok dadi Dok -e. diceluk konge. Doh, opo kabane? Alah, Kung ya ngene iki, Kung <guluh> <guluh> wis tuwek kok, Kung. Iya, Dok, kencan wis tuwa, lempok padha lempoke. Eh, ora apa-apa, sing penting isih mesra. gitu to, gitu. Aku samping bingung kok ngrasakno. Bingung piye, bi Dok? Awakmu ora koyo biyen, kok ora bi koyo biyen. Lha ora koyo biyen piye to, Dok? Biyen nganten anyar koyo geglagah blengah-blengah, koyo beri prima kok. Nah, saiki piye, Dok? Alah ilang prima nem karek beri-beri nem tok kok. Tapi kan isih rukun. Iki berarti guyu pinter guyu senyum pinter senyum suwargo alhamdulillah rong puluh ganjaran nih Ngeta sing paling angel kanggo manten soalnya nopo wah manten anyar niku jan jane ora bodoh koyok manten kawa mungkin nopo betul manten kawa niku elek yo ya ketok elek kurang yo ya ketok kurang lo nganya ngawa lek anyar betul bu bucu ratus ya ketok seger orang si katan ya diusel wae wong nanyar gitu. to ngentut niku lho lumrahe ngentut lak badak tapi kanggo nganten nanyar gak kroso badak nggih napa gitu. orang percaya jajal gini nganten nanyare kon nang kamar cendela tutup rapet lawang tutup rapet sing wedok ngentut tit ha <laughs> sini njaba pengiringi mutah-mutah perkara mambuntute Lah sing lanang ditakoki sing wedoke ora krasa badhe kok. Mas? Entukku badhe gak, Dik? Saweger. Nganten anyar kok. No. Ngene tambah takok bereng kok sing lanang. Lah piye no, Dik? Ijek-ijek entute. Ijek, Mas. Tak ngentut. Mapan kok. No. Irunge dituknone bokom. Entut-entut saweger. Nganten no. Bareng anak papat, anak lima orang ngarah nek ngono. Nah sing kuwi edok kudu ngentut diempat-empat kebrotolane sing lanang wis bengok-bengok. Isile wong sapi. Lha nggih napa mboten? Mulane paling penting rumah tangga mempertahankan anyar guyu tuwek ya iso guyu. Anyar guyu pertengahan rumah tangga guyu sampai dibungkus kain kafan dalam keadaan senyum alhamdulillah. bahasane agama husnul khotimah alhamdulillah penak napa mboten patek no ten rungokno ten iki mas Romandoni. eh mas romandoni endi to jenenge oh mas robi lah oh, tak eling-eling sing kono mau ning kono mantan jenenge romandoni lha niki jenenge mas robi jeng wedok oh, sinten Mbak Luis Febrianti. Febrianti tulisan neng kono aku itu tulisan mbak rungo nong mbak ini ngantene itu turu kono le. sing ting ngantene eh dari nikahan oh seso lah ya so. ya berarti sing tak konkur nong sok po nganten kawa ini ya rungo nong bu nganten kawa gitu Ora podo anyar karo suwe ora podo resepsi lebu cek anyar ya Allah mantan itu lus lus cek anyar Numpak sepeda motor cara mentolo dijunjung, bokone sing wedok diunggahno. Mapan, Dik, mapan Dik iki anyar. Bareng anak papat. Urung mapan wis digreng. Pak, kecer, Pak. Lho nggih ngoten, ketoke guyune kulino e. Bojo kecer ora krasa. Nganten kawake ngoten niku. Kaya kula ngeten iki nggih termasuk kawak wae. Nggih. Nang anak pun tiga. Sing barep mau anak kula nggih pun badhe nikah. Agustus tanggal 28 ewah mantu kula. Piye sok buah ning ya. Ya 28 mantu kula nih. Ketoke jek 6 nggih pun mantu ya ora krasa. Umur 16 tahun anak kula sing barep niku urung duwe KTP. Ampun dilamar tak kekno ae timbangane ngingoni terus aku yang ngono. Un payu. Ya Allah saya tuh wong umpama lho ngejek anyar ngenteni ya Allah. sing wedok digandengjakk resepsi jak buuh gandengan teko tengah dalan mlaku sing wedok kesandung wat jiyebrak ya Allah tiba sing lanang langsung ngoo suwikil cekel-cek dilus loh disebu ya Allah dek sikil lalu sing ini kok kesandung sing salahlah no watune anak papat anak mo putu telulah lalah Sing wedok jak buwah nismeh nice, digandheng, delalah kesandung paping jiem palik. <laughs> celungkir celungkir, ya teluk teluk, Pak, tulung Pak, tiba Pak. Ha nah, sing lanang ya langsung mara, tapi ra nulungi langsung matam. Nggih napa mboten? mulaine kanje nabi teori ini nyocok no, no anyarmu ngono yo sampai tuek ngono anyarmu mungguyu sampe tuekmu pinter ngguyu arti ini menghargai karo bojo niku konsep Islam Alhamdulilnek hmm. wong Jawa kondati wong sing kaken tin tinnen senenge gak maung anyar senenge gak mau ngrikolo enom tapi sampe tuwek iij seneng awet bahasa agama mawadah Amin Allahumma Bapak Ibu ingkang mireaken nomor 2. Iki kula mboten jam lho ya engkang ngger kedalon sampean. Ho, ngono. Ora jam niki pun jaminten iki. Jam 10. Nomor 2. Kanjeng Nabi "Wa idza akhadha biyadihā" Qadaballahu lahu arba'ina hasana wa maha'angu arba'ina sayi'a Rumah tangga gila kapan gelem nglakoni sing nomor lorokan jarane patang puluh Rontok tusane patang puluh Amin Allahumma Noponiku demek hujuk Ahoza niku bahasa Arab, lek diterjemahno wong Maja delik maknane demek. Dadi bojolanang demek bojone wedok niku ganjarane 40, rontok dosane 40, penake Ibu. Simpangan serepet demek pawok 40. Simpangane demek nepuk 40. Lah kok gawethi mak hewek kuwak Pak. 40 mm. demek bojo alhamdulillah. Nik lek salat mboten lakoni ora Allahu akbar min rahmanir rahim. Bujune liwat cerepet paukdo. So. Batal salate tapi lek nikah mboten tambah akeh demekane akeh ganjaranane. Nggih Bu nggih. Sanget Apa meneh rumah tangga kok gelemi jati bojo karek ngepingno yu. Malaikat delamaan plot puluh menggah dengkul, plek, patang puluh, mendur sidik, plek, patang puluh, langsung ke kawudil, plek kok keliwat pak? oh keliwat nih, ngomong-ngomong, usah ini mulai kok ngisor bulu, sirap, ngeping, no. patang puluh sampai kekosirah, patang puluh pun ngepeng, noh patang demekan berarti patang puluh, beng, papat orang Islam kok nikah, suarga panggonane gak enggak ngironi ngerokok kapan rukun karo bojone amin Allahumma Astu, yo dal. Ngeten iki sing iso mijeti bojo biasane nganteni nanya repa kawah. Nyarpo kawah. Oh, berarti lek iso berarti wong kene iki penduduk swarga kabeh. Amin. Ndelok modele ketok tenan, cen, wajahe wong padang-padang. Mergo lampune syuting padang. Lah rumah sampe perkara apa? Nenggebu wong niki masyaallah kapan sampe tuwek njak sergep mijeti bojone niku pun kenek dinggo tenger tandane wong sing ahli suwarga hah es to mung yasanane nek anyar la urung dikongkon pun tawa nganten anyar dik kesel dik tak pijeti yo sing lanang yo tawa sing wedok yo padha mas gak kesel loh tak pijeti yo mergo ijek anyar ya jal ge nyawa wis rodok suwe sithik lah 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 sing lanang lho kesel bar ka sawah muleh celuk-celuk mak apa celok celuk napa wis ngono kok aku ge -ger -ge -ger, kau geger kok kuwenteng jajal tepi jati eh lha randine sing kesel diapurem apa piye ngono bojo di dapur-dapurno wae lho tenang, ngoten kawak kok okay. iki sama sing kesel iki dapurem tok apa piye aku mbak anggap wedok ora kesel ning omah kesel mbok anggap nganggur lho esok ora ora awan sithik mepe gabah sore ngedusi bocah Umbah-umbah, Jamprolah bunyi mbok gugah. Engkar peh moh. Ini Padahal demek bojo ganjarane patang puluh. Rontok dosane patang puluh. Alhamdulillah. Hiling-hiling bunga ini kinko berngaji. Bujungu semoni. Iya pak. Rontok kok patang puluh. Aku yakin emi leh patang puluh kabeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bon, niki nomor loro, nomor telu. Wa idza qabbalaha kana billahu lahu sittina hasanah wa maha an hu sittina sayyi'ah. Rumah tangga kapan gelem qabbalaha? Qabbalaha niki maknane nang jero kamar, Bu. Niki ana sing urung dadi nganten apa wis dadi kabeh? Ya wis lek like, dadi tak terangno, lek like, ana sing urung aku moh. No. mergo iki bahaya iki ukurane sing pun duwe bojo artinya di dalam kamar ewah apa kuwi ya wis hmm. yes, ngono kuwi lah Bu mosok tak terangno to sungkan karo tukang soting pokok nung kamar iki rumah tangga sing lanang mlebu kamar sing wedok mlebu kamar lawang ditutup cendela ditutup Di ana tembok sing bolong buntoni sik meneng ae ning ngono klik klik mas iki es apa hmm, mau hmm. Imahe sama mak. Ngoten niku rontok suwidak dosane. Hayangno Bu. Suwengi munggah ping telu, suwidak tindar yo itu kanjeng Nabi sing dawuh mboten karangane wong. Eh nek kiai nang jenenge kiai wong, Kadang ya ono mbliduke bareng wong cen wong padha wonge. Tapi lek sing kanjeng Nabi orang lira mbliduk merga kanjeng Nabi. Bi, nong kamar swida, demek bojo, patang puluh, guyu, rong puluh. Ilik-ilik. Piye pak guyu, pon demek, poneng kamar. Yow patang puluh, yow swida. <laughs> Terus ngulek jamu, yow ngunek nganten nanyar, pin yow jamu. Mm. Mm -mm, sampen yow ngono, kok ngulek ganjaran swida, yow sumbut. Nek jaman biyan, yow ngudek jamu SH, pakde. Ndoknya banyak papat. Mm. Jadi dari ya orang hantel dong. Gak usah betok golek no galian singset. Mm -mm. Nah, aku praktek ngono biar yuk. Zaman kulo nikah niku sembilan delapan. Sembilan delapan niku usum ninja. Ninja rame rame nih Pak Harto mudun niku loh reformasi sembilan delapan. Sampai saat ini berarti pun benten tahun niku. Masya Allah nganten nanyar. Eh golek ganjaran sang golek ganjaran. Tuku jamu bu. Siji tak udek nih SH campur untuk banyak. sing siji tak udek no, galian sing set ben sehat karep kula ngoten rong gelas tak wedhek rong gelas tak wedhek tak tinggal salat tahajud karo wiridan bareng balik pe tak ombel kok diwalik gelas e karo bojoku ha nah sing tak ombe kok kalah galian sing sethe suwenge rang uyah belas pekungkungan buhu. <tuh> ten ten aja kuwalek gelas ten tenan lagi penting bu golek ganjaran golek ayam dunyo neng golek ayam akhir rote alhamdulillah amin allahumma bon saat terus eh pengen bahagia malih. kurang tenter maleh Ayo nyeduk pengganjing nabi nopo mahabah pengganjing nabi Ayo ngakeh no wonten kersane kanjeng nabi amin allahumma Merkuk kurang solawat, Apal lu tadi? Apal mbak? Mm -hmm. Nyanyi. Ini penyanyi bolak balik petuk tapi kok panggil. Kok ganti kape personelmu? Gak pancet. Mm -hmm. Mm -hmm. Nung tinggi tu turu. Mm -hmm. Ya. Tocok kan karo vokale mamon. Biasane dengan mm -hmm. apa? No. Mm -hmm. C, W, D, W, A. Eh, syutingnya ada penurunnya Pak John. Saya nyanyi kalau aku tak mau bicara. Tidak buat aku ya elek, aku no mau bicara. Sampai mana? piro atau... no merka do kurang uripe horang gampang kejegur maksiat uripe dadi terus sesat sing tak jalukno koncoku so pota o poyo podo kok lagu dangdut liane bu pengen ku akan akan orang podo kayak mana cintaku klepek klepek sama dia orang podo ngeneng gimana enak bu ngumpul sampaian budal yang sawah nyanyi nih mantep apa budal yang toko nyanyi ki mantep apa nyancang wedus karo nyanyi merkodo kurang solawat wedusmu melak jab mbek mbek Alhamdulillah. Melok selawat, melok seneng Kanjeng Nabi. Lha fadilae Wong urip kok mapane ati seneng teng Kanjeng Nabi, makene nyebut teng Kanjeng Nabi, insyaallah diganti rahmate Gusti di Allah 10. Alhamdulillah. Man sallallayya sallatan wahidah, sallallahu alaihi asyra. ebo ebo bapak papo hai menapa <gulau> bapak e meneng ae wong ngguri yo rapopo mbah rapopo sing penting gak ngantuk alhamdulillah alhamdulillah sapa wong sing ngatunah selawat nong kanjeng nabi peng pisan tok niku sepuluh 10 rahmate gusti allah alhamdulillah Manten anyar kok shalawatan ijo le rahmat 10 nganten k Awak kok shalawat ijo le rahmat ayam tentrem lahir batin alhamdulillah saestu saestu paling enak shalawat nuun saewu wong niku contoh mawon salat niku salat umpama apik oleh maca bener oleh takbir bener oleh diding tapi kok gak shalawat ora oh sah salate nggih napa mboten nggih kutu ne Mulane teng Indonesia ini wong NU oh, Masya Allah seneng solawat sampai saking senenge solawat mboten karo lungguh sampai onok mahalul kiam solawat karo ngadeg nggih napa mboten ya Nabi salam alaika wah rasane nungati ternyuh koyok-koyok ning ngarepe Kanjeng Nabi rawuh nggih mboten padahal ini belas orang ngerti maknane iku wong Jawa nggih mboten Orang kenal orang ngerti maknanya tapi mantep hati nih Wong Jawa Mulane wonten ulama saking Yaman niku kaget heran karo wong Indonesia. Adoh ke Mekah, adoh ke Madinah tapi seneng e bingung Nabi ngungkuli wong-wong sing pereg karo Mekah Madinah. Nggih oh, napa mboten? Ya wong kene delok to. Ngaji shalawatan rino wong Indonesia. Wah, atah sanget. Ngene delok to, anake lahir ngono iku ya wis anake sunat. Heeh. Mm -mm. Bojone meteng. Sing lanang wayah. Ya pengajian. Di ya. sini lo solawatan mawon saking senengnya kanjeng Nabi ini kita barokah, kebaik rahmat, kebaik kasih sayangi saking ngersane gusti. Oh bu, tu lo bincang buat enam wong sing akeh solat sunai tok. Mau bareng tak bu? Wong sok ben gak wong sing akeh solat sunai. Orang mung wong sing akeh poso sunai Oh mung wong sing akeh kajine. Oh. Sapa muni jidok-jidok mau. Lho ternyata wong sing mepet Kanjeng Nabi, wong sing jejer Kanjeng Nabi, wong sing diparingi rahmat, wong sing akeh shalawate nang Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Aulan yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalat. Wong sing mepet Kanjeng Nabi, wong sing dejer Kanjeng Nabi, wong sing wedhek kalih Kanjeng Nabi, sinten wong sing paling akeh shalawate nang Kanjeng Nabi? Lho, dipraktek dipraktekno rumah tangga, ayem rumah tanggane nang akhirat suwene babak surgane, alhamdulillah. Nggih Bu, nglaine apalno lagu ini iki Bu. Mareko. do kurang selawat. Eh, hmm. bapan turu bojone dinyanyekno tak nyanyekno Pak, karo turu disik-sik bathuke mergo do kurang selawat. Hmm. Eng akhire uripe orane mat, ora nikmat ngora nek selawate Gampang kejegur maksiat, uripe ter... Esing tak jaluk wong mojo delik. <laughs> mojo delik komplek kok delik ngono tok. tak jaluk wong mojo Hayo padha ngkene selawat supaya tentrem atimu selamat dunya. Reve jawab selawat ayo. Wong Gusti Allah <laughs> wae Munine selawat ayo Wong malaikat wae Pengen ayam moco Pengen tentrem moco Pengen meteng Ayo pengen barokah pokok solawat ditambah alhamdulillah NKRI harga ini kan 17an tuh bu NKRI harga solawat sampai Taubat sebelum mati amin Allahumma pun bon, saat rumah tangga ini buatan pengen ayam tonton tok gak pengen bahagia tok rumah tangga pengen duwe keturunan nggih napa mboten nggih napa mboten iki terus apa wis ngecek terus toh. mboten gringgingen sampeyan jam pinten mbak niki jenengan beto jam kula mboten gadah jam Bos tengah rola, cewek tak tutup noce tengah rola sok. Tengah, sih bu, cek betah. rumah tangga rapengin bahagia tok. Orang pengen ayam tentrem tok. Rumah tangga niku mesthine ni kepengin duwe keturunan, nggih napa mboten? Wanggir wong rumah tangga mesthi ngono, ditakoki wis bathi ta urung? Nggih mboten? Wis meteng berarti wis bathi, angger wis nyidam berarti wis. Mergo wong urip niku rata-rata senenge bathi, ora ngira wong urip seneng rugi, nggih mboten? Dodol ya pengin, mlantik ya pengin, nyoting ya pengin. dadi kiai ya pengen. Kok tambah banter dhewe nek encer kiai. <laughs> nah, kabeh ya pengen bati. Lah, rumah tangga niku ya kepengin bati. Batine lek wis meteng, nggih meteng nopo hamil? Hamil men meteng. Gayamu hamil. Wis meteng ki roh 40 Layak wis mendheg-mendheg. wis pitung wulan wis ora apa-apa yo. Ana telek ya didege, ana lentung ya ida. Neda nggih. Niki bathi. Lho kena apa rumah tangga kok pengen bathi, pengen duwe keturunan. Niku programing Kanjeng Nabi. Tanaka hu, tanah sanlu, fa inni bikumul umam. Wis ora dijawab ngajak terus ngene. Yo kasep. tanasaluh fa inni mukatsirum bikumul umam panjenengan pin dawuh tanah kahutuh nikah tanah kahutuh tanah saluh fa inni mukatsirum bikumul umam nikah padha duwe keturunanan merga aku pengen akeh akeh-akeh jumlah umat-e sakliyane umat-e Kanjeng Nabi kepengin kanji Nabi umat-e dadi umat sing akeh dhewe alhamdulillah mlane program nikah terus meteng-meteng meteng-meteng duwe anak-anak alhamdulillah mlane mantene dungakno wis muga-muga bar gang pirang-pirang -lan, pirang -lan, langsung bathi amin allahumma Tapi nek dilok foto nih sing wedok nih nganten wedok yakin aku meripati ombo jelas model mana terus ini. Engkau hehehe gitu. Ya muka-muka bati kok gitu. Lu ngeten masalahnya uang rumah omah bu. Wes pirang-pirang tahun suki duwe opo kendaraan enek mobil pilono omah ono sawah pirang-pirang gak duwe anak susah nih no, ngeten. Susah. Ya kurang marem lah paling orang. Soalnya gini kalau ini gak pengalaman Pak D. Pakdhe kula niki berarti kakake Pak Yem Wajir Mpun sapa umpake Hadir mawon pun pinten niku suidak kalih usia Berarti kakake sekitar mpun pitu 7. Mboten gadhah putra niku kula sing takok, Pakdhe. Apa le? Jenengan mboten gadhah putra, nten rasane Ya piye ya, wong urip gak ndek anak ya gak patek marem kok le. Nanging wong wis bagiane ngono ya tak trima. Artine walaupun nrimo kodok kodher ning atine kurang marem. Nggih nggih nyewok nyewok nobu, sewok no niku ada kihahi, suwok no niku no, ada uang tuwo ga mau di sutek na, no, diperiksak na, no. siang lanang siang mandi lepas wedok sing. Nah, sering kok diparani tamui perkara mboten apa-apa, perkara gaisa so, mana, eh itu oh nuk no, tamu, masya Allah, jahatnya mtuk Pak Yaim Wajir, pas Pak Yaim Wajir tenggih ni Kalimantan wakhir diseng mtuk iku loh, tangleti, wanten apa pak kok sekalian, gih, pengen soan Pak Yaim Wajir Lha wonten napa badhe ngrawuhke pengajian? Mboten kula niki rumah tangga pun dangu mboten gadah keturunan. Ahe, di bidang permanaan to ya. Kula ngebel marospo Kalimantan. Pripun niki dongani napa iki lho? Waca wonge kon maca iki. Bu. Sampai nyuwuk-nyuwukno, dalanlah akhire hamil. Walah bareng hamil wis langsung bali ning jenegara Bu nggawa gula kopi, nggawa iwak tongkol. Masyaallah. Barokah nyuwuk permetengane oleh gula kopi pirang berang kilo. Lho <laughs> nae to. Lho bareng ngoten wis wayahe apel lahir bingung male. Dikon rumah sakit wis sangang ngulan ngedan ngeden gak iso lahir bingung yo nyuwukno na neneh. Dadi wong urip asline isine yo bingung ya. gak anak yo bingung pengen mana, bareng ndek anak ape nglairno gak iso nglair yo bingung golek suwu cepet lahir. Nenek kiai modal e penak wae. Wayah wong ora meteng disuwukno yo oleh gula kopi. Ora oh, isa so lair disuwukna no, kiai oleh gulo. Wah enak dadi kiai saestu kok. Nyuwuk no, tak wacakna apa nis pokoke bismillahirrahmanirrahim. Wanunazilal qur'an mawashifa. Sepule banyu fuh diombekna glok-glokok. Glo, glo. menit procot. Oh eh oh eh kilo. Lha sae sebelah apa pondoke kok kendhi. Niku mergo mbiyen Pak Haji hajir tukang nyuwuk wong meteng lho. yang wong halapim lahir noh kok anggelan buatan saged lahir ngawatan sarate nyewo ngunpa imajir ngawo banyu jika kendi wakire yang kira wong ngawo kendi ngawo kendi lahir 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 kono kini do kru ngu anggelan njaluk suwo ngawo kendi wakire kendi pondok pirang pirang beg buk wakire pager pagir pondok, pagir kendi wakire pondok, eh jasi pondok, kendi ngu baro kaya permetengan ini kru nguton anggel ini cek rumo Bu. Pon. Lah, PRe malih wong tuwa aja lali ndongano anak sing apik. Alhamdulillah. Robbana hawalana min azwajina wa dhurriyatina qurrota a'yun waj'alna lil muttaqina imama. PR anak pengen apik, mulya pengen hebat. Rahasiane mung setunggal jane, dungane wong tuwa, Bu. Jenengan dadi wong tuwa sregep pa ndonga alhamdulillah. Bu. Bu. Jenengan lek dalu sak sregep tangi ndonga apa mboten? Bapak-bapak nggih saged tangi nek bengi. Heeh, ya tangi aku ya tangi yo, nek bengi. Lah tangi nguyu. Artine tangi ndonga. Amin Allahumma. Manfaate nopo lek kapan wong tuwa kok kumpul karo bojo kok dungung ana dongane niku insyaallah setan gak merek lek setan gak merek insyaallah anak mangke gampang tuturane insyaallah anak ner apa nyuwargane wong tuwa menakno bungahno wong tuwa alhamdulillah Bu dengan anak dable karo apikan seneng budi menen-nenen apik kuwi anggere wong tuwa kok nggih nggih Monggo ditanggohi, masyaallah, Bu. Nuun sewu. Kadang niku stres umat-umatan, Bu. Koyok wong edan lah. Manake papat. Siji dipondhokno, nomor loro kuliah, nomor telu sekolah, nomor siji nomor papat sekolah. Lho ngono niku ditakoki kowe anakmu nang ndi kabeh? Mondhok ya sekolah, ya kuliah? Lah kok mbok kono-kono iki merga gak bento ga kaya pake. Lho, rumangsa nek pake bento anake ben pinter. Alhamdulillah. Niki hebat. Saestu so, niki wong tuwa gak dadi apa-apa. Ora apa-apa. cilik ati. Sing penting anake cetak ben dadi wong sing unggul. Alhamdulillah. Dongakno butungakno. Tapi nggih ngoten wong anake cene bakate dhewe-dhewe, Bu. Ana sing bakat umpama kecilik nang senengane kok Tidak ada paling biasanya ya sopir, pun seperti itu. kok pistol-pistolan ya, sekalian tentara. Sedangkan ini kok melintang sekalian no polisi. Sedangkan ini kok menceng tukang syuting. So ini <gup> kok mencob dong, ya Pak John. Orang Pak John, guyon kuyon Pak John, mungkin terus mau hapus kabel syuting so ini. <gup>. Jadi yang orang bakat itu dua podo, beton nopo nopo sampai nanti petani monggo, nanti pedagang monggo, nanti pejabat monggo, betul nopo nopo. Sing penting tetap nanti wong Islam alhamdulillah. Amin Allahumma soleh, soleh, soleh. Niku PR wong tu wong gini anak nyetak alhamdulillah. Ibu gak? Nyeluruhin jenengan bu, lek wong itu kimi mandi. karo wong lanang mandi wong itu sak pol Wong lanang ndonga ping 7 kadang urung tembus, tapi wong wedok ndonga pisan tak pun tembus, alhamdulillah. Lha kok ngoten? Lah kangelan iki jane wong omah-omah wong wedok, lho. Wong lanange paling wis kurang tenthok. Sing wedok ngelairno toh pati toh nyawa, nggih mboten? Ngewedeni, masyaallah Bu, aku tau ndelok bojoku nang rumah sakit ngedeni sampai pirang-pirang menit ora lahir-lahir bingung. Kalau dokter kan ngeden tarik nafas. barung tarik nafas kan ngetok Ngeden ya. tarik nafasnya kan ngeden ya. Sampai pengpi itu lah ngeden kok gak lahir-lahir. Susah tenang-tenang. Aku mikir barangkali sejauh mana dek. aja mana bingung aku. Raman tolong ngawasi gue ngeden. Ini barang anaknya gede. Raman jarak meteng. Ini susah Lah eh mulane donga mandi wong tuwa wedo alhamdulillah amin allahumma wayah ya allah alon-alon mas tukang syuting so mbok bledosi banyu wis ning isor Pak Jon ket bledosan Pak Jon dungane mandi amin allahumma pas wis entek podurung mentas Bu dereng wis ditutukno sik santai berarti santai ini kiki lo medun ya gak gak semoga lama Muhammad tapi ya aku lagi iki bon moga bu telasna betul nol nol lo terus nol sedih gak bon Dungane wong tuwa, dungane wong tuwa wedok. Insyaallah gampang dikabulno kalih Gusti. Allah. Sebab wong tuane iki memang panggonane tirakat Bapak Ibu. Piye carane nyetak generasi muda? Piye carane ndadekno anak sae? Niku kuncine mung teng wong tuwa, dongane. Kata keluarga-keluarga kiai niku sing nom-nome gak patek tepak dan bahkan dikatakan ndableg nakal, ning nyatane bareng gedhe balihe dadi wong abek, dadi wong saleh. Niki perkara napa rahasiane tunggal perkara dongane wong tuwa. Amin Allahumma. Mana? Rata kula gadah kiai-kiai, gadah gus-gus, niku masyaallah. Cerita-ceritane, Bu. Nom-nomane rata-rata dua blek daplek nakal-nakal. Ning nyatane begitu gede, bali e kok ya dadi kiai, bali e kok ya apik. Ternyata diteliti-teliti mung setunggal rahasiane. Merga napa? Sitok-tok. Merga dongane wong tuwa. meniki melane cara ibarate ngoten padha kaya ngeten lho wong mangan niku lek mboten ndonga gak maca bismillah lah cilik-cilikane berarti sing melok mangan ya setan nggih ngeten wong ngombe kok gak ana bismilah sing melok ngombe ya la ning kamar karo bojo wong loro kok gak ndonga sing sing apa ya sing mangan sing urun sing urun kok iso urun bereng to <laughs> setan. Ngergani napa mboten wonten dongane. Mulane <laughs> cara digambar kalih Kanjeng Nabi ndonga. Allahumma jannibnasyaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Ibu-ibu. Oh, aja katut sing ndoke lho. <laughs> Mune ya ya nang. dadi ana tirakate ana dongane. Molane cara donga-donga malih ana sing ndonga ijial auladana wa tala midana wa qaumana wa ahlana mustami'atana wa, mustami wa jama'atana intine karepe ndonga ana anak ndongakno turunan, ndongakno konco keluarga tangga dadi anak sing muttaqina imama, anak ingkang ahli sae alhamdulillah. Amin Allahumma. Pun bon. dene menjing dadine dadi napa-napa sak kersane Gusti Allah. Wong isane mung jaluk, sing nentokno nggih mung Gusti Allah. Nggih, Bu, Sing penting duwe ilmu, sing penting pinter. Wong bakate dhewe-dhewe dadine mesti ora Kabeh dadi kiai ya gak mungkin. Kabeh dadi tukang ngaji ya gak mungkin. Mesti yo rena-rena, nggih to? pinter-pinter gede gedhe ana sing dadi petani, ana sing dagang. Nggih, mboten. ana sing nyanyi, ana sing pegawe, ana sing pejabat, nggih to? Ana sing dadi camat, ana sing dadi bakul tomat. Rena-rena. Niki kabeh sing damel Gusti Allah, awak dhewe mung karep nrimo. Nggih napa mboten? Nggih. Wong kaya kula ngeten iki, sakniki tukang ngaji, tukang pidhato, niku mbiyen nggih mboten pengin, Aku lho niku cita-citake teng pengen dadi sopir. cita cita kula sopir bis. Nyatane dadine kok ngene. Loncen Gusti Allah ndatekno ngoten. Artine napa? Wong iki sak dherma usaha, sak dherma donga. Dene dadine piye? Karep Gusti Allah sing mentokne, karep nampa. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Nah, ne jare wong Jawa, wong niku tinitah padha. Jatahe sing ora Tini ta padha, jatane ora. Tini ta padha, padha wonge, tapi jatane ya beda-beda. Saestu. Kula wingi ngajiki ing Jambi ya. Panggene Sumatera teng Jambi, teng Kabupaten Muara Bungo. Ngaji teng mriko. Niku jaman Tran, niku jaman Pak Harto biyen sing deket teng mriko. Pati, wong Kudus, wong Juwana, wong Kediri, wong Tulungagung teng mriko sedoyo. Ewon wonge. Loh nyatane modale padha, tanahe padha, diekeki sawit ya padha. Bareng pun pirang-pirang puluh taun hasile ya ora padha. Ana sing dadi sugih, ana sing biasa-biasa, ana -biasa. sing tengah. Padal modale padha. Modale padha, sawahé padha, ombone tanah sing dikekno ya padha, tapi dadine hasile kok gak padha mergo rejekine wong dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Nah, sing penting pokok cukupno ilmune. Insyaallah iman cukup, ilmu cukup, sing ngangkat Gusti Allah. Alhamdulillah. <tuh> Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul 'ilma darajat. Wong oh, iki bakal diangkat Gusti Allah lewat ilmune, mbah agama mbah umum, sing ngangkat Gusti Allah. Saestu. maka kita harus berpura-pura, apa pun kita butuhnya pintar, apa pun kita butuhnya ilmu mungkin apa contoh mawon syuting mungkin kita tanpa ilmu syuting, sakit atau tidak sakit? mungkin sakit kalau kita nyatakan syuting, bingung kok gambarnya mungkin sakit tetap, bisa penceng-penceng saja mungkin ini Pak Yang Mbak klip, mungkin ini Bandung ini lagunya piambak, tidak klip tapi mungkin ada tukang syuting Mas nah, sing nyoting mung kalih mantu-mantu lintune ora dadi. Ancara kok nyeluk Pak John syuting paling hasil ya apik wong enek ngilmune. Mbon. Sak anak mantune jek Bandung, si nyuting, eh, skuwe, si geding, nah, lah makke sing nyoting sinten? Ya wis kowe nyoting nggowo kamera gedhe Pak Jon. Halah, aku nyoting Oke. Okay, ketok ya kenceng. Lah bareng hasil disetel penceng-penceng wajik-wajik. Nyen iki apa? Kendem lagu niku "Tinggam Mutiara". yang tak pernah hilang, walau ditelan badai dan bencana walau ditelan badai dan bencana lagu ini saya mengacirkan kepada Anda, dan ini klip aku sedang menyoteng, saya tidak tahu, saya menyalakan kamera, Masya Allah, gambarnya orang tua tidak ganteng, saya menggunakan jari-jari, kerek-kerek ini saya mengakui rumah saya yang ganteng, penceng, kabel, menyoteng meragukan itu yang Ana nek nyuting tukang syuting so mesti apike. Eh. Wong kasep kula pirang, pirang sing nyuting Pak Jon apik kabeh bweneng kabeh mergo ana ngilmune, ngilmu. Yo ngene lho ten. Pinter maca ngono kudungan saiki mbek jaman biyen ora padha. Sak niki nek no kudungan ana sing menceng ngene, ana sing benunuk, penyanyi biasane benunuk dhuwur. He <laughs> iki lek ora iso nganggo ora nduwe teori, ora iso ngadeg duwegek mergo kenduren. Ngono nganten di riyas sing ngriyasi ra patek pinter ora iso ngene kok. Dikun dinkluk ora iso, kendegeken. Mergo kemengguringen ngopo ngene. Ngilmu hah iku. Ngono sing nganggo kuduk model wajik-wajik mencengkan wonten sakniki to ngoten niku. Heh bojoku wingi ya njaluk Pak, aperepsi, lha na nek nah, opo? Nang ayo budal. Ora aku tukokno kudung sik. Ha wis duwe no, aku njaluk sing rada wajik, tak tukokno puning bravo. Mulih ora ngerti carane nganggo Nah kok takut aku piye pak cara yombol dengan aku yang ada tangguh kudung, langsung di beles. Sekarang no, beles, nah sekolah kayak kata-kata yang Malah kaya ini kalau ngaji teng sekar, ini kaya diceritakan Kiai Fauzan. Kiai Fauzan kaya sekar mereka. Wah, anak tangga kugus rame-rame ukur berkara kelet kelihatan. Nah kenapa tidak hidupnya kelihatan? Kenapa resepsi lho? Jalur itu kok tidak nuk wana kau sekolah itu papak dok apa mak mak eh persepsi benar dok keren hmm. tu kok no itu pasangan di tu kok no toko lawang gune ini sekar neng itu perapatek payu bu kawat limera nemplak le kok gule alteku huh? templek no nganggu alteku lima menit rasa melek bu aneh gerayang-gerayang bujune nyutati tepe itu Lho niku perkara napa gak ana ngilmune berarti wong iki kudu pinter. Artine kudu nganggo ngilmu wong jaman modern. Alhamdulillah. Hmm, gajal. Pertanian nak yo Jambu biasa mbok dol murah, opo jambu kerikil, jambu jo payu. Mbok stek karo jambu bangkok metu dadi jambu kristal. Larangno mboten. Koyok sing ngene buah bimbing pundi niku? gerak. Blimbing biasa mbok stek dadi blimbing tasik madhu lewegi larang nggih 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 niki ngilmu niki awanggenku tanggoku tambah pinter winginane wonten sing juara setunggal. nyetek nangka karo gedhang karo telo telo stek karo gedhang karo nangka oh lha kolek tukang dari ya Disetek tadi, Lho iku lek mbok del telone tok murah. Mbok dol gedange tok yo murah. Dol nang yo murah. Mbok steak dadi colek. Engkok nyetek ta Pak, yo karek aku to. Lho niku men larase ukur maso bakule sing dodol ora ketok bokonge sing tuku. Wayah poso wingi nang dodol colek larise si, dadi dhuwit dadi ekonomi ini contoh cilik-cilikan berarti urip butuh ilmu, urip butuh pinter ning iman takwane nempel. Allahumma Pun cukup ya iki, ora cukup ya iki, is muga-muga barokah. Alhamdulillah. Mekaten nyuwun pangapunten Bapak Ibu, kula langsung mandhap mangke wonten dongane soalé ditutup kalih bacaan. Ngeten okay. nggih. Awal akhir nyuwun pangapunten mboten kirang langkung. bilahil hidayah wa taufiq binasuratul mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh